Kakang Dimas Werkudara. Mbarep Kakang ku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ing ngwal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kaget timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk Trutono jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dagi timbalono ngopo Bagong sowan? Iya Dimas, prayoga nggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo purbawasi tak pare marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami keturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Ing Ngamarta kok larone akeh banget to sin. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak petiki ceplokke ndok enak banget iki. Pono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Nganter mlebu cangkem. Mengestuni nuwun Darawati wilujeng bekti kula konjo nggih sin. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kok tamanana Bagong. Dienggo jimat mari mendayana nang kasantos. Ora nirokke swaraning ratu nggih. Angkara kula niku nek pengendikaning Darandara Pandhawa niku ati kula niku sen. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika lura alus lembah mana andha pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku laron. Darawar nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara jan nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong. Nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep. Bodho kan dirarjo sak prapto. Pangestunipun Darawarku wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjo nggih, Den. Yo. Ngeplaki sirahe dhewe, kencok. Risihe. Mboten wong laron niku kewan ora ming risi. Lah iya. Anak risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Angge kandhani. Ayo gak nunggon mulunggo. Mboten kirang prayogi, Ndara. Pan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya. Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Pono padha rajo sak praptamu, ponoan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo nggih Ndara. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhingga pindayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa timbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebak sekol binung teling ron kelapa. Ento ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso padhanata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih monjo pun sinuwun Prabu Darma Kusuma bilih anggen kula ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten king pikajengati pikajengan kula nanging kula menika
Bapak Semar. Dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah Petruk kok ora sowan diutus bapak malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-plegak. Lem ya ora. Terus ngentengaken awak kula di wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane apa janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti diwe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang anu wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku niat sarta duwe kajat. Aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bangun kayangan. Nggih, semak teratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan. Kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we benake kok ajeng bangun kayangan ngundang anak-anake. Ha niki kula wis teratapan mergo anak isih kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Jamrut Mutiara Hergeni. Papan sing apik embane ini kaya kayangan ki ora. Niatku kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir Gemah Ripakarta tata tur. Panjang berdiring dawa punjung iku luhur. Tapi turute. Sapa to sing negara Ngamarta kabeh padha kedan. Yeme ya tentreme ya rukune. Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha. Oh, beda-beda basa, beda-beda tata adat budayane ning tetep iso. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi undang. Iya. Ning akhir iki akhir ki apa? Li aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun iki wis ora tentrem. Ngamarta niku wis ora ayem. Pundi dadi gegeran ana padha bentak sirah, ana masalah sithik. Atos sing balung mleting kulit, rasa kamanungsan boten ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing ora cocok. Contone saiki wis sepi papan-papan pasinaon ora podo sing diparani papan-papan maksiat. Ngamarta sing kahanane kaya iki arep negara ingkang sentosa ning ya dene amung kari sak siliring bawang jagung sak uruping damar. Kok mesti remuk bubuk dadi rempon. Wajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamong. Kok ora iso dandan-dandan tumrap negara. Ame niku. Iya. Wonten niku nyewa sound system. Ya nggih, teng lak teng arep pendopo nika wae sing sing kalih Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Wong urip-urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun.
dalane rukun kudu maksinaman yan ngono gunak lho niku mula kudu digayo wonten nika nganggo dalil-dalil barang iya ngengke bapak sakniki rak ngiyai oh iya kabeh banget pokoke ha intine terakhir bapak nimbali kali kene sing tak sawang iwangi aku mbangun kaya kok meng kowe terus petruk sajae ora digunakke ya ora apa-apa Bagong ya kudu sing adil Semar niku ngono nggih kowe tak utus nang negara Bagong sewana pepunden Pandhawa Elingen utawa Emutna Waduk Sina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para mas. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon 5 cacahe sinambi gawa pusaka cacahe. Apa wae Bagong siji waduh lali aku tumbak pleret non napa pusakane napa jenenge tumbak korowelang tumbak korowelang payung moto gue ngrukupi kowe kuwi apa piye naga oh iya niki wis dheweke rendah e ya ora apa-apa payung tunggul naga ale pustaka per il wilayah di ye per anu nah pustaka jamrut jamu jamus kelima saldo telu niku kudu la opo to sapa babe negara Ngamarta Pandhawa arep dijak den para kawula ngeten nggih sinuwun bapak wau butuh dibyuki brana apa ora butuh dijanjeni apa-apa ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe ngono mbah duka mbah lurah mbah bupati mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani mbo dukung cedhak karo rakyate rakyate ora tepung ora tepung no saka ngendi ora ngoten mula kudu tansah cedhak karo masyarakat elinga sampeyan iso lenggah dadi dukung dadi bupati kok disengkuyung dening warga masyarakat mergo saka suara di aja lali dicedhaki Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong. Kali dadine apik. Bae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe nepak mbun-bunane para kawula. Ora suwe upama dadi mung sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti. Dadi duka pirang taun? Meh sak umur hiho. Ngoten. Merga bapak niku apa bapak niku wis sepuh ning ora ana sing wani ganteni bapak. Bapak niku entengan. Ana sripah wong irung mati. Bapak. Bapak niku nek kok MC Sripah ana wong kerokan wis dipesen. Pesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Saking bapak. Injo. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe.
kumpul bermasyarakat nek ana tanggane rame ana apa to ayo dipit bantu moral ngono ya apik. Oh ngoten bantu swara ego partikel ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu apa bapak teko ana wong dandani dalan ana niku meng alasane wong iya Bagong nggih aku ora ning kono ha niku alasane wong ku kumpule kumpule niku sing ape bapak niku ora tau wega kan bapak niku mangkat serius sen mesti mak petungul ngerti-ngerti ya teniriku mula masyarakat tresno mula masyarakat oh bapak nek sampean terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing samang ki opo cara desa aja digunakake neng samang samang niku singkatan dadi samang teniku samang mula kemarang samangke mugi anda kula badhe ngampil inggih menika tumbak Korowelang payung tunggul naga kalih pustaka jamus miang jimat kelima sada sareng sak tindakipun pepun pun kula tunggu pengendalipun Sinun Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel. Yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodok, nang pinggir rumah dodok, ana daya barang dodok. Dinten menika kok ora Prabu. Kok ora Prabu monggo bidal dinten menika. Kok ora Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mapunten, Werkudara. Saking tumindakku iku kudu dipetung, dipetung. Agrusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak Kangku Darbi pangandika. Ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora jeraku. Ning Sang Hyang Bathara Ismaya. Mar bebasan kang ngucap nanging petungen Semar kuwi memang menungso lumrah, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Jiwane kaya ya jiwa menungso. Mula ora. Ora mantra-mantra titisaning dewa. Nang Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun kakang kuwi tumindak kleru. Kesipo isih kesandingan wadah kuwi tegese mula Dimas. Perkara iki dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Oke, aja mbok ubeng-ubeng ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun kakang. Kuwi isih menungsa, kedunungan ino lali salah. Watireng pun kakang ana tembunge si Bagong. Tunggul Naga. Kelawan ana rasa kuwatir penggalipun kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani nipu saka telu negara Ngamarta kok dasare apa aku iso kandha kaya mengkono Semar isih menungsa kedunungan wadak tegese kedunungan luput mula perkara iki kudu dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel ning ditanjih kesik apa lahir batin Semar gone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasan ing Kiai Semar gone duwe niat ing ora prayo
Sorgo dene pen Pustaka Jamus Lima Sada kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit ke kampe dosangrek naning bawana ya situ kang kudu kering ong ong ya situ kang nase ing ja ing ong ong nun namet pasang Kalimantan benjun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampen penak Bagong banjur abdaning koko Prabu Ndwarawati kudu sabar mergo pirembug bukan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe ning ana kata-kata sing marah ya ora pe Semar ki kedulungan wadak wong sing wis kedulungan salah hapes lan mati Prayoga mergo kepengin gayuh wujuding tumbak karo welang tuh nuwun Kang Jamus Lima Sada tumbak karo welang menika estunipun namung kinarya syarat syarat mohon yang belum mendengarkan kinarya kinarya syarat dadi kula ning Semar niku ora Semar niku ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem. Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora ajengke napa? Kula tak takon. Bagus. Wis ra iso sambat. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengen gayokan niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakke. Bagong sabar ndise. Ah wis ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing arani Semar tumindak elek. Mboten masalah. Lah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene. Mungkin Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu, kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wa piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku dhewe ora Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka. Ora padhekan. Wis kebak. Kula niku lek telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula. Kula kok barang tekan iki ana sing wis sing bar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kaya aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngonten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji.
semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumaka jamus miang dimatiyo ajeng mangparike mboten. Nek sampean marengke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora marengke gugu tenapa luputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun luputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Oke. Mlendone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawi bawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate. Kelas Dara. Neng kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini nesu anggur. Oi. Ayo, piye? Kesel. Omong terus saben bengi. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur apa? Apa anane ajeng kula omong ge bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nang Bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mene nganti bapak kula lapori ngonten, "Weh, Pandhawa kok kaya ngono? Heh, aku dhewe sing ning Ngamarta." Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wis abis mambu kabeh. Wah. Ngglosa terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio. Saniki raine ireng matane mletis. Mergo nontot niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula. Kados pun di lelampan menika menawi ngantos Bagong sak mangin sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik nanging bloko soto blak kutang terus terang Pandhawa sinten ingkang badhe Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab aja meh meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku Arjuna kula wonten paring adawuh. Ayo pelupun kakang metu jaba yai. Kocap kacarito nalika semanten
wis medal Jawi iki lho ora Bagong sumawon ana ta ing Ndarawati. Nalika semanten dumadi kaluwaning jagat gaweaning para dewa. Dupi iki lho ora Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa ngoprak madyaning pagedhongan pusaka. Kiai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada Katingal Gegana Tutwuntat Tindake iki lho ora Bagong. Tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara ana apa sedhiwa kok ora prisa dhateng lampah ingkang kelampah pun kakang sumurup kedadian apa yayi lho nun sewu menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun kakang Nayantaka menika lair dumugining batos menapa dene panyakara bawanipun kok Prabu Ndarawati menika kok mboten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caos sipriksa sak pengeripun Bagong Payung Tunggul Naga miwah nglangkungi wonten ing ndhaten nadosan saking para nalindra nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalma wantah apa mengkono Dimas inggih wah cetha yen to ben diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin nanging pun kakang kuwatir Koko Prabuno katingal pasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndarawati piye Dimas aku percaya karo ponakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo, ngestoke dawuh. Kembar, kula wonten timbalan. Pun kakang bakal tata-tata lumarapun ing karang kadempel. Nanging budhalna kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purna gatining maranggilan. Sanata asu kundur ngedaton jelok saking dampar kita nuku napit gambaran gading kadhareaken sanggyaning perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sampun ngampil upacarane ing prabon gawe tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata Oh,
Kudoro. Nggih. Malah dadi ora karo-karuan kahanane. Kembar wonten timbalan. Tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa sedewa, Kakang Prabu? Kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten preso dhateng lampahing ingkang kelampah. Pun kakang sumurup kedadian apa, Yayi? Kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndarawati menika mboten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caos sipriksa. Sak pengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga tumbak korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wontening Ndatulaya tut wuntat dhateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalendra nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka. Mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabida kadidene Jalmawantah. Apa mengkono Dimas? Inggih. Wah, cetha. Yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin. Nanging pun kakang kuwatir Kaka Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna kanthi ngalpasemone kaya nandhang duka. Yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Kakang Prabu Ndarawati piye Dimas? Aku percaya karo panakawan Bagong. Nadan wong loro saudon telu saurupan. Mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku. Gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo, ngestake dawuh. Kembar kula wonten timbalan pun kakang bakal tata-tata lumarapun ing Karang Kadempel nanging budhalana kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah. Iki sing disuwun dadi bintang tamu ya kuwi Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Oh.
mergane ngoyak mimi napri tanggalane wis ora selo. Iya. Mula terus Mimin Apri KW2. Iya. Ya kuwi Elisa karo Tatin. Ngono ya, Mak. Heeh. Ya wis sae-sae-sane nok. Iya, ora apa-apa. Karang Elisa saiki lagi luar biasa kok ya, Mak. Neng buntang mau bengi yo pandemen mene wah ora iso di biak ngantian. Lah iya ya syukur iso duwe jeneng ngono kuwi syukur. Iya. Uga akeh sing nakokke Mbak Tatin neng kono. Ya pirang-pirang. Iya. Gandeng ora iso budal yo. Ya iso ora dadi ngapa. Ayo gek do jumeneng gek do apa wigatine. Iya. Ayo gek do ngomong bunder-bunder apa lah piturute. Iya. Ora tak ngonoke abot lho iki ora baen-baen lho. Iya. Ora tok sepeleke wis dianggep bintang tamu iki wis bayaran dhewe iki nek ora lucu. Tak kethok. Bayarmu. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wis tak jalukke dhewe, wis tak jalukke dhewe nek Elisa Ali Tanti danane pinten? Sementen aku ya. Dilalahi panitia nyagui. Iya. Alhamdulillah untuk bati-bati sidik na ora penake kabeh delok situasi. Oh menek pancen do pinter tenan. Iya iso dawe iso nglipur ya tak keke kabeh nek ora ya kangge mulai kringete dewer-dewer ngene ya ne iki dewe-dewe nggone dewe-dewe monggo klintang klintang numbak andong ngabel klingklong. Elisa sing ngiring kidul. Oh iya. Sing ngiring lor kuwi Mbak Tatin. Oh iya. Iki neng YouTube lo ngerti kabeh no. Iya. Lek kita kenal yo lumantar YouTube di sing karo PWKS karo channel Dalang Sena. Iya. Mula tekan dindi yo. Iya wis ora aneh. Heeh. Ki piye tok do meneng wae njukan iki. Lah jenenge to sih ngendikan sing ngomong. Biasane iki dak nek jedul tekene yeah. Suwuk gendhing iki langsung ngene. Ngono kuwi aku kowe kok do meneng wae. Lah soalé duwite digawa nang kono dadine arek ngono lho. Piye maksude? Dak liwat jenengan. Wel aku kok kuwi anu manut aku. Iya. Berarti nek ra lucu diketok engko. Oh jelas. Wah. Ketok sah? Ketoknya ya bakal diketok. Wis diketok, iki lucu ra lucu diketok. Yakin aku. Wis apal ya, dhewe sapa. Iya. Wis maturon. Ndok apa to apa sing teng dadi wigatine. Iki aku koyo cangike. Heeh, jane aku rasa nyambut gawe ra apa-apa iki. Iki cangik limbuke. Iya. Kowe cangike tatin limbuke wis malah. Iya. Ngono. Nama nih? Lho aku sutradara. Sutradara.
Sutradara. Manuk. Lho kok ya manuk piye maksude? Manuk Dara. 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 Dara iki sowan wonten ngendi Pak Fatin? Sardana. Sardana. Oh Sardana. Oh nganggo Harjo. Rampung. Sardana ta apa nganggo Sardana Harjo? Sardana Kasino Indro jarene. Mau wis disebut. Lah ya jarene dagelan ra oleh nyebut ping pindho. Ya boleh saja. Oh boleh. Sarok Sardana Harjo. Oh iya, Sardana Harjo. Acara apa sih? Iki. Arep ana syukuran niki ne. Dinggo gedong anyar. Hei. Ngapa? Meneng wae. Lah iki mbukane kamu kok. Ya kok dalange ya nganggur ya. Biasane dalange ya melu omong. Mahra melu omong. Alat. Kenapa? Enggak apa-apa, males kok. Sariawan ya. Sardana Harjo ki mau kepiye terus e dilampungke sik. Misi misine sa. Kok isa? Tatin yo dadi bintang tamu lho ramung Elirisan iki ngene. Ya aku sing ngempangane wis sing ngomong lho sa. Terus kowe mung tak konto aku le mikir. Ayo bangane penak men gawe aku. Tak ndani bangane dalange wing meneng wae iki. Ae. Kok meng dolanan HP? Bu Ani sih lakon pirang-pirang. Sih mikir aku. Aku ki lagi golek lakon. Terserah. Angkat tangan dah. Tandani. Tandani di anu lu terus Umbel Harjo. Lah iki ora ngerti kampung. Lah ngerti aku ne. Lisa ora ngerti kampung aku teneh piye. Engko nek kampung sing ya jajal ora apa-apa. Engko coba tak jedhek sak kecekele. Kowe ngawur engko. Ya dijajal kok. Apa cepet kampung apa? Kampung apa sing apa ya Pak? Jare kowe ngumpani lho. Ya. Ngono kuwi nek kira-kira kowe wis buntu. Ora. Wis buntu ora sih. Ya nek aku sih asmono ana sing nyuwun, sesi depan ana sing nyuwun karo nglumpukke apa bahan. Ya. Pak Tatin yo nggawa mau dipek dhewe tapi ra dinehke dalange. Apa? Kuwi kertas e. Ono saweran kertas. Ah, ketok elek. Sesi deman Elisa saka Hong Kong. Tak kasihin Pak Seno lho. Betul, tertib kuwi. Tertib kan? Nah, iki ora dipek dhewene. Nek, aku dikon lho karo go. Dikon piye? Pak, mengke mang sukake Pak Dalang mawon. Mboten sah, mengke nek disukake dalang. Dalange mboten dinehke jenengan ngono. Wis tak cekel dhewe. Ya ora apa-apa. Iki ora apa-apa. Aming ayo ada kecah tipis Pak 500 ra mungkin ayo totoan nan kuwi abang kabeh ki lho apa tulisannya Pak berarti ya omeng 200 kok muni lebokke kok aku mbok lebokke tasmu tak kene dalange ora kuwi ro apa kowe ngerti lek kena iki? Weru ngober. Neng to kowe ne. Ngerti aku langsung. Halo. Iya, terus kan kowe takon aku. Sing bener seriu neng. Oh, terus di langsung gladi karo Wiyogo Wiyogo. Piro kok gladi barang li. Coba ayo po ya, yuk. Di WhatsApp sik wae ne. Ketok kowe. Mulane nek kok penganggone saya tamu. Pagi. Wingi mung siji. Nek ngandake iki tambah mobil dalange piro nek ngerti? Piro? 5. Masa 5 ya tapi mung siji. Mergo nyatet. Tambah berarti. Yo. Saweran, Pak. Napa niki? Duite. Pol mobil regane 150. Saya kena peng, saiki bendina mayang lho. 150. 150 peng 30 piro?
nek bendina mayang. Nah, apa bendina iki mesti ana saweran? Eh malah luwih saka 150 lho. Bendina iki urung tau urung karo ana kae saweran. Malam ming sok rogo rokok papa taku radoyan. Ya aku. Eh tetep tak singgahke. Lah piye jare radoyan? Dijolke nek sing wi nek ben ora apa-apa, jan mesakake kok, Den. Fakir udut, fakir udut. Sapa makan? Saya kita maca iki. Wani dari Pak Marwoto, Mbah Roto, Pak Camat Ngaglik, Pak Lur. Oh iya. Yeah. Ada uang 200.000. Iya Pak, sampai sing nembang kowe nek sing berarti aku ora ya? Ora wong ora. Tenan modaro, modaro. Ewe. Lah ngopo? Tak tu. Wede ming sriuning ki wis ke karo sing nek antek salah diberke sapa? Kowe kan sing dibenerke. Aku sing dibenerke. Lah aku kan urung. Kowe aku pengmu budek. Lah ya aku rat. Yo kowe ning kene yo. Yo pas ning Blitar. Aku ora padu. Lah iki ngeyel lho, Lisa ngeyel. Wis gak kowe nyuwara gak. Saiki po. Ae nek dituruti cerewet banget kae. Lah iya. Nek carane manuk, carane manuk kowe iki ming deruk kae pleci. Si. Tadi kowe. Iki limbuke kaya ngono kuwi. Nek manuk aku apa? Di bab deruk. Nek jenenge nek gagak? Heeh. Gagak panganane batang yo. Iya. Batang. Bedoyane batang. Wala Seno Nugroho panganane tak kancani aku yang mangan bang mencakar ndas Seno Brutu yo bat yo kamu aja dong eh ora digameli yo berarti meneh Pak eh hey, Pak Marwoto meneh iki iki sing nggo gamel urung. Kor. Saiki, Pak? Heeh, arepe aku muni, dheke muni. Saiki, Pak, aku karepe muni sok rebu. Ora ya. Ora tak tangkap. Ora. Tidak tak tangkap. Urine. Nek iki urip. Rasa muni ora apa. Kok. Oh iya, oh, lahir dino Kamis. Eh, kuaci. Kuaci. Kacang rebu. Lahir dino kemis. Kulino nyisel kacang. Lah ngapa, Bu? Ya, Mak. Ya. Putri Kang Sulistyo. Oh. Sumbang kenggo kowe wae. 100. Aku wis PN PN. Oke, siap. 100 ku yan. 100. Kok 100 ah. 150. Ora gawe masalah lho, tak laporke polsek lho. Ah, ayo. Neng kene iki anti politik uang lho neng kene iki desane. 150. Eh, 150. Kurang siji. Oh, wong iki. Wong ngapusi iki bakale keblegong. Ora tenan sumpah 100 tenan. Iya.
aku arep njaluk. Ya. Putra. Putra Kanjeng Sira. Jumeneng nggih mengke sing sing wingking boten sakit delok mirsani nggih. Yo kabeh kabeh kedah. Lungguh ya apa kok lenggah. Lenggah. Lenggah nggih. Sing engkang ngajeng. Sing aduh. Pedos yang ningali ini pun, okey? Mulanya aku wedi nek Elisa omong ki aku wedi. Iya. Hah? Ngeceng apa? Ngeceng gondok? Bebelo bebelo wirat moyo ya tak ewangi dan ihuning gugur sik iki apa jenenge nganti kae sik gampang kaget jeblok waduh wetenge yo waduh seragame sesak mesa iki ki melu panjenengan lho. Carane duduk wong tipis kok ora ditukoke seragam. Aku saking carane nek ukuran ki 5L iki yo. Apa 6L iki nek gedhe mangke wae. Makmur subur. Kuwi anggere bar gara-gara ono swara mak bluk ngono. Deke modar langsung kles. Masa kowe iso kaget karo suaraku, Mas? Mas patake nek sing jomblo-jomblo iki kabeh iki pendukungku. Tenang no wae. Kenal apa Sa? Kenal yo. Sapa kuwi? Jenengane Jumadi. Jumadi to? Yo, Jumadi kala ning tanggal. Jum. Jum. Mbok dibenake lho, Jum. Mesak akeh sewengi kon ngene iki. Nek mengko semapot kowe gelem tanggung jawab. Lah nek masuk angin lho ketok udele. Lah iya, masuk sewengi kon ngene iki terus mbok saiki jajal wetengmu di ngonoke sewengi ora semapot. Lah iki wis tak iki wis tak taleni lho menaku. Nah iya mesak akeh rapopo Mas, aku rapopo. Ngono kuwi wae, bebaskan dirimu. Ya muga-muga ora masuk angin ya, Jum. Ya. Tati mustikaning tuban. Ya, mangga, ya.
Sriuneng sampun katuraken Pak Seno. Ya, lumantar Mbak Tatin mau nawala sing ditampa. Nggih, saking Pak Marwoto. Pak Marwoto. Pak Dukuh. Pak Dukuh Ngesar Donoarjo. Ketoke. Lah Pak Dukuh entuk nlayang ki sokne ditakoni nyuwun pirsa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten e, Pak. Pak Dukuh, Dukuh Sar Donoarjo ki pirang-pirang? Pak Marwoto. Pokoknya Pak Marwoto Dukuh Sardono Harjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwoto kawer barang lah iya. Ya iso yang ngono kuwi nok. Elisa entuk nawala ora rasa. Apa ini, Pak? Kalau warung rujak es krim asem makmur. Nyuwun napa? Kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Delok sik pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah apa sah? Akeh iki ne. Berarti kembang rawe sike. Iya. Sing mau apa? Ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno. Kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Ning aja diitung iki nang kene ya akeh sing dodho nyuwun, ana sing nyuwun. Gubuk asmor sanumo sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe ditetak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 e. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya aja ngrembug perkara dhuwit saru. Saru ya ora oleh. Saru ora entuk saru. Lah wingi carane Pak Seno ngono ndi sing paling akeh kuwi sing disisikan. Beda nggon ki beda wisa. Oh ngono. Nek nang kene ora entuk. Ora entuk. Iya ora oleh ning kene iki anti kaya ngono resik desone. Iya awak dhewe sindene Pak Seno to aja ngisin-ngisin ke dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisin-ngisin ke? Ya apa ya? Ya mau duwite mopek dhewe. Ah ojo kok Tatin kok ngisin-ngisin ke aku, dhek dhewe ngisin-ngisini kok. Lah kok iso? Lah iya kok ya wong duit kok dimlep dhewe ora. Lah ya dikeke dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kase sapa iki? Dinggo tuku seragam barang kuwi ditopo? Lah iki piagone, piagone sapa to iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh mulane dalange kok ningok nengen terus iki. Biasane delok debok terus ya. Saiki ne delok pengen terus. Ada yang baru? Iya, ada. Nek biasa nek kulit manggis ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho ndang apa. Lah napa tah? Aku kok cerewet ngopo tah? Iya. Lah ya nek ra cerewet kok sepine. Wis, sesideman apa kuwi mau sing nyuwun apa kuwi mau? Sesideman nggih. Kayak mau bapake sing kembang rawe. Nanti kembang rawe nyambut nanti lagi. Kembang rawe apa sesideman? Kok sindan-sindan ki ya digunakke. Digunakke ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya, diaturi nembang. Bener kuwi, berarti aku mengaku salah, kuwi salah katakan. Ya kan? Iya. Cacat cerdas sih padake. Iya, nenek-nenek wong Jawa iki ngono kuwi biasa. Biasa piye? Kaya godhog wedang barang ngono kuwi biasa, ngulek sambel ngono kuwi biasa. Dadi ne kata-kata sing nek wong wis genah ngono kuwi ora terus diperlu dijelaske, wis dong. Apa? Godhog wedang ngono tetep. Kaya koyen mau sindian digunakke maksudnya engko dingkon nembang. Oh ngono. Ya angel yo. Mas yo kaya yo mau wedang masuk digodhog. Padahal sing air digodhog dijenenge wedang. Iya. Sinden dinggo. Dinggo apa nih? Digunakke ora dinggo. Digunakke apa nih? Digunakke suarane. Oh ngono lho, Sang. Iya, oke. Aja pokok-pokok banget to. Bukan ini memperjelas. Iya ora kabeh wong ngedong ngerti ra kaya aku ya ora do. Ya tak jelaske ngono kuwi. Oh iya oke oke siap. Oke bos. Oke siap. Kamu mau ngapain nyanyi? Iya iyalah. Udah siap nyanyi? Sesideman. Sesideman. Sing oleh duit sapa? Aku lah. Ya wes aku lho. Keset iki bintang tamu siji keset. Lah kowe mah aku lah duit kuwi ya kowe lingguh aku ya lingguh. Aku ora lingguh lho pas kowe nyanyi. Ya engko tak ewangi nek nah. Setengah ya. Nggih. Wiwitane andresang pekin
Bentara. Bentara terus kayung yon selendang kuning Kang Sangke. Kang Saking buke. Yo, gentenan, bekerja sama sing ngape? Yo. Yo, sing rukun. Ah. Ya ki rukun. Saking Bapak Subari nyuwun lelagon Putra Nuswantara vokal Elisa. Oh ya. Kagem Bapak Lurah dan perangkat kelurahan, selamat kagem Mas Wawan perangkat sekretaris desa. Yo. 300 dari Pak Bari, 200 saking Pak Marwoto. Sedaya kagem Pak Dalang. Ah. Endi tasan tulisane? Delak, delak. Delak sike. Denane sedaya kagem Pak Dalang. Diurasa. Ono iki kira mungkin ora sah. Diwacocosah. Sapa ngerti gogrok tulisane? Saking Bapak Subari nyuwun lelason lelagon lelason Putra Nuswantono Nuswantara BK Elisa vokal vokal S2 psikologi kok maca BK. Oh ya salah. Ya mataku sing salah. Kagem pelurah dan perangkatnya selamat kagem Mas Wawan PE Sekdes RP 300 Pak Bari RP 200 Pak Marwoto untuk dua sinden cantik yang harmoni sepanjang hari yang selalu cantik dan mempesona Rana Mempandalang kami berdua kok Randi sing munine sinden cantik menawan sepanjang hari ora ono kuwi lho. Ono ya. Slamet wae. Kadi slamet. Ya men kok ya. Oh, bareng tak slamet metune kagem Pak Dalang. Walah, dalange pancen. Yo mbak yo. Nyo, dinggo wong loro. Ya, tak mesti tak keke ngundak aku ben mumpung penonton iki do mrisani kabeh. Ya. Iki dinake kene sike yo ben manak yo. Tatung sike ana pira? Siji, loro, telu, papat, limo. Lah engko siji manak siji dari entuke 10. Ya. Enggak apa-apa. Bapak Eko Bejo Mulyono. Eko siji Bejo wis ngarani. Mulyono iki M. Ora usah diteruske, Mbak. Ketua RT 06 Candisari lagu pepeling kagem Bapak Lurah Harjuno Wiwoho SE dan perangkatnya. Yo. Yo manak 150 wis. Wah, lumayan. Oh, dintani wae. Terus. Mengko ben manak terus. Suara kurang premana. Malam ini pemasukan tipis. Kenapa? Enggak apa-apa. Mbok rasa mengakui mombangi seko bontang sawerane akeh kok. Pemasukan dikit. Tak keke kae kalau sing metu cu pinggir dhewe iki. Sapa muni? Bola ayo berarti ne. Ayo. Sawerane digo ayu kabeh, Pak. Heeh. Samono akeh. Iya. Oh, tanggung jawab yo ayu. Kudu dibagi lho. Lah ora nyekel sing bener sing endi? Dalange posisine. Mensae. Dalange ben tambah sugih ora apa-apa. Wis sugih tambah sugih ngono wis ora apa-apa. Serak mobilnya tambah siji meneh wi wisen. Oh iya ya. Wis arep ngerancang-ngerancang delok-delok brosur. Ayo sah. Kita nembang aja. Oh iya, ya cepet kamu nih. Hah? Ning wasis angung rom Angung rom marang bendoro di
Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Mampu Atenia
Iki karo sinden-sinden liyane ya kok nembang. Oh nggih. Engko ndak mendo apa jenenge tenguk-tenguk. Iya. Sing bareng. Sinten, Pak? Manut kowe sing arep tak pilih sapa? Ya. Saka deretan sing iki siki. Nggih. Salah siji sapa? Sapa sesah? Kok nyumpuk nyuwun Putra Nuswantara nggih. Heeh. Banti napa Mbak Oriza? Manut salah siji. Mbak Oriza wae ora apa-apa. Oriza nggih. Ya. Wah. Wow. Gendut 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 apa aku iki meteng aku. Oh iya ya aku yang jeneng kualat karo manuk ya aku. Oh iki kualat karo manuk loh, maksudnya iki bojone ngingu manuk iki diculke karo Warisa terus terus kualat dadi ngene iki. Oh, oh, oh. Lah aku mbiyen ngono iki ora mergo manuk iki. Mergo apa? Mergo kan mergo bojoku lho. Ah iya iya kuwi kualat kuwi yo. Ya wis pirang sasi Oriza? 5 sasi. Oh, 5 sasi. Tak benake iki lho. Oh, wis ra iso kok ya. Kepengen ora ya, Mbak? Aku sesuk wae kok ndak kabeh do metu. Oh, iya. Kok ndak meteng kabeh sindene, Pak? Sino entek. Ya, siji-siji ya. Iki wis tambah siji meneh sing meteng. Iya. Iya, wis 2. Heeh. Ya, ngatur ke apa? Monggo Mbak Riza. Putra Nusantara. Oh, iya ning Putra Nusantara. Ya. Diaturake. Sing nang weteng kuwi nok. Iya. Iki uga ana pamundutan saka Panaraga. Oh iya. Padha mresani streaming. Heeh, Pak Cipta nyuwun prau layar. Saka Nganjuk ya nonton bareng. Oh iya, matur sembah nuwun. Terus saka Paroki Santo Herculanus. Oh, FKPM Depok. Oh iya. Nyuwun caping gunung sing nembang Mbak Elisa menapa Mbak Patin. Ya. Sesuk tanggal 26 ya wayangan iki no Oktober. Heeh, isih suwe. Ya. Pak Tumiyono. Oh ya. Direktur Wijaya Karya. Ya. BUMN Konstruksi no. Ya sing lenggane ning Klaten. Ya iki mesti pendak-pendak anggere awak dhewe nyambut gawe mesti atur WA terus nyuwun bajing loncat Mbak Ayu. Oh ya engko diaturake. Heeh, sembah nuwun Pak Tumiyono. Ya. Ya ditutuk esik Mbak Orisa. Cup meneng. Cup meneng. Wis rasah, rasah wis rasah. Angel enok. Iya. Aku nek tembang ngono iki angel. Monggo. Cup meneng. Nah. Geranakku.
Neno neno bisa suwun ya Mbak Orisa. Sinten Mbak Orisa? Sehat le hamil ya. Mbokne anake ya. Bajikur keneng terus aku. Nah, semua Pak tendang ayo meng sikil sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng matelalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungai ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo ojo leren maju rene. Jalu tak ajar, jalu tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mulo Setyaki. Penano neng kono. Nek kowe areng ajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Senyaki. Bekas copet e. Ngresik entuk copetan lek ku mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajem jembel wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Iya nggih. Nyuwun ampunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Senjake mriki ketemu Linmas. Modar kula jan. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. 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 Kowe jek omong kok mripate nek ndi-ndi. Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Kuwi tu jatahmu. Engko tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Neng gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Ndu wong bagus gusine biru. Ora. Kuwi ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wes mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to. Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kenging ibu gareng rabi meneh.
Sogo telakmu mudar kowe. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem lupet cupet lupet cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara sentake iki duwe aji lembu sekilan. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi. Serius. Lho tenan, malah ora ming aku Kakang Garojo Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ilang. Lah yo peteng banget kok. Ketara kok kowe. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek Majlis Setiaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwa e, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Majlis Setiaki ora trimo, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwoco ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi. Mandek nang kene, mandek kesel. Iso ngoyak aku wis iki. Iya, ayo manuto karo aku. Anggir Antasena. Hooh, Mak Cilik. Anggir karo Koco. Iya paman, Anggir Antarjo, iya paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mau ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong nek ana perkara dilampungi ben nek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temblekan. Ing batimu panggal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, nggir. Apa Mak Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwoco, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setiaki iki. Wah. Ampun ngoten, nggir. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godho wisi kuning. Ning sing dituthuki aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Iya to, Kang? Iya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong, aku ora trimo. Semono uga Kakang Garwoco Kakang Turjo ya ngono. Rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong itu kang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel Jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali mati dhewe. Bota dhewe aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys.
Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye ge? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi iya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngene kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali koko Prabu Durawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong mungsuhe lancur-lancur Pandhawa karo Setyaki. Tresna sinayeng manggelung mintonaken parang paduka aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti niate Kakang Semaniki mau pancen apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggali ingkang Kakang Nayantaka ingkang darbe niat ingkang ora prayoga mangkaten Koko Prabu lajeng ingkang rayi sawetara wektu tunggulan ana ing kene mengko sawise aku entuk pangandikaning Hyang Jatimurti aku bakal nemoni kawan si Yayi Arjuna Koko Prabu Sembakulo ingin dari akan sejengkar paduka iya Yayi Janoko dan lahir batin di bahkan balung kayangan dawuh timbalaning Iwang Pikulun Manikmaya pancen pun Kakang ing kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta apa pancen mung kepengin kembali marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten nah menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun paduka menika sami priksa bilih paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati teka Giri Godho dhateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka Janaka wonten timbalan aja wujud nata Ndrawati lan Arjuna keparang paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken wujud kaya ngene aja nganti walang ati ya rasam ayo kaki tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka ah oh.
wujud buta. Apa dasarmu kowe wujud macan? Menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartentu gegeraken Sangya Para Kawula Karang Pradesan. Kanthi cara mekaten mboten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar anggenipun bangun kayangan. Yo. Aku tak ngambah dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki. Monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Koten prayetno semuliris sa muriris eko balik matur nuwun ten sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang sekanan jihake Kakang. Nanjehke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune tumbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus kelima sada. Uncat saka pagedongan pusaka. Apa-apa playune pusaka menyang Karang Kadempel?
sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kali anak kula Bagong. Tumuntun sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sak mangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Yuto yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrimo. Sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dengemeh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabing Dorowati Kakang. Boten napa-napa. Ning sing baku kegayuhan kula menika boten kegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya gari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing Kayiwangan, boten wonten raos regejegan. Boten wonten raos memungsuan. Wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing Kayiwangan Ndara. Yuto yen kaya mengkono punta sakadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Matur suwun, Den. Semareka Den Prayetna. Samurires eka balik ong titiyani gondoyani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing yen to pancen kaya mengkono kelilan ana sawetara wektu punta lan Werkudara bakal cumondhok ning Karang Kadempel. Nika langkung prayogi Ndara kuwi. Latur mesanggrah wonten wingking mriku Den. Kang Yapa Pandhawa miya gumulung. Koten Prayetna semore reseko bali titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi ingah lancur-lancur Pandhawa. Iya kek, aku sing sowan. Iya Kyai Semar aku sing sowan. Iya Siwana Yantaka aku sing sowan. Enten apa Gus? Gandeng pun denku Pandhawa Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sediane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja. Pun samapta ing gati sawigaing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula. Nala gareng Petruk Bagong dalem Pak piye Pak? Daramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Den kula titip Karang Kadempel. Tentrem lan botene saka sampeyan lho Ndara. Yo, manut karo kersaning Kakek Semar. Thank you.
ora wangun ta, Truk. Ya iso ora apa-apa karang blabangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Heeh. Dipun sekecaken nggih, Gus. Iya, nolo gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ki ngunjuk napa? Niki mumpung bapak mboten nonton, kula harus sampeyan kandur kaca Ndarantarja jagongan mat-matan bebasanipun warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Aduh kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Oh, ora bedak-bedik. Bedak-bedik ya apa? Bedhekan kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong apa ora? Iki cah enem cukup lho iki. Ya, ngene kula buku tumbaske alate ora rasa. Enggak, moh. Kowe tak goleke kae cilik. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging ngerisang mawe gandrung ngeramyang balaning sang Bathari Durga us manjing madyaning karang kadempel eling-eling watak kajiman datan sumlurupan dining sinten kemawon sigro manjing angganing sang Antarja nalika semanten dadya malik watekaning sang Antarja nyaut sang Garuda Coli narak wani kagiat sang Antasena wau. Reng apa anu nang dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke karang kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Ngrontorjo ora ana apa-apa kok greng kaya buta nyaut Kakang Garwaca. Weh lah ditulungi den ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndarantarja ketoke meneng, bae kok ngerti-ngerti ngro kaya buta nyaut karo Ndara Garudakaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora aku ora ngopo-ngopo ya rek. Bagonge sing ora ngalamun. Ah ora tau ngalamun, ngalamun ki apa ta, Truk? Mbok wong ki realitas aja. Rasa wong ngalamun sing werna-werna nek nganti. Truk, weruh ora kowe. Lho apa? Clorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki teluh brojo. Wis santet. Mula ngati-ati, wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kuwi nek clorot abang kuwi daru beksi. Kuwi no kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mati dhewe aku. Wong, lho, wong. Thank you.
sambato e. Ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulau Soro dhewe ke. Woi, ladan. Dimas. Karang kadempel ditekani jim setan mri prayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun kang dak kang slupan jiwane iblis. Iya Dimas. Gong, gong, ngiling, ngiling. Gong, sadar, ngiling. Waduh, demit apa ya? Yuk, nyedot-nyedot barang ini. Gong, sadar, gong, sadar. Iya lah, aku harus nambah ini cah ini. Mongko biasanya dari ini wong-wong tua ini, demit ini wadah mengkaru mambu sih ngapek. Iya. Tidak nono. Nera nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek ro nganti metu ro ngarep. Lho kok iso ora gereng. Tru. Mambu banget lho, Tru. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kowe, Truk. Ngati-ati iki lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh karang kadempel kawulane akeh sing padha kang slupan mesti dis tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Ha, aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Truk, pripun Ndara? Gong, non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak-dampyak laku ning demit setan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat. Terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo Gong, ya. Kan sing langit kelap-lapaton terkin sanging risang mawe gandrung pak sampean ora nyawang karang kadempel kok pak karang kadempel piye toto lahir pancen tentrem ning batin kobong karang kadempel kobong kenapa ngendikane Durantasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak karang kadempel iki mau Durantarja kang slupan dilingke karo Ndara Antasena. No. Bagong kang slupan, aku sing nyelametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, "Bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit." Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dabalke. Siap. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ah, ngono kuwi. Teguh yu. Ayo le. Yo. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Bapak Gong dabalke.
teguh ning gone Slamet. Piye, Pak? Teguh yo ana Slamet, Slamet saka sing gedhe goblok. Mantra kroyo ora dibolan-baleni. Ora ana kekuatane. Teguh. Yuwono Slamet. Slamet adidine Teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Oh, ora apal-apal kowe Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono. Yuwono Slamet. Slamet saka lor. Ora. Kersaning Gusti. Kok kersaning Gusti? Heeh. Tambah ki. Oke, ya. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet Teguh karo Yuwono Slamet. Ay ay ay. Ayo ndi wong karang kadempel. Udus Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Halo Modiar, mandi Bapak. Ndi wong karang kadempel. Udus Mas Teguh. Teguh Yuwono nang gone Slamet. Slamet utang karo Teguh. Seko kersaning Slamet. Duh. Cocok bumbu mamu. Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh Yuwono Slamet, Teguh Yuwono Slamet, Slamet nenggone Yuwono. Cocok mbun-mbunamu. Teguh Yuwono Slamet, Sakti modal ora kowe. Weh, Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti, Slamet saka kersane Gusti, Gusti kobong awak. Wujuh. Teguh. Oh. Go Teguh. Wana nang gone Yuwono. Golek Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Wulu. Modar we. Kobong awakmu we. Do melu golek demit. Apal boreng Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane. Teguh Yuwono Slamet, Slamet. Teguh. Gak aku. Sama apa rek? Kuwi lho. Teguh Yuwono Slamet. Ora to ya ora tekan kowe lho. Teguh Yuwono Slamet. Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Wel. Gong, eh. Kene rampungane kene. Teguh Yuwono Slamet, Slamet. Wah, demit ki. Liyane kok kon mamsos. Sosis. Teguh Yuwono Slamet. Ah, mutiar ora kowe. Tok apake gong, ah cokot sisan. Tugel sirahe.
Kaya Ndoro. Ndoro Gatotkaca ku pancat pundake lak tugel sirahe. Kuwi dimbanke matur aja. Dimbanke ora mati. Wis karemu ora. Setan yang dinti oke banget deh. Waduh! Ada apa? Setan yang medeni gong apa? Wait. Setan yang medeni gong apa? Ada apa? Weh, lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Tege yen slamet. Selamat saka kersaning Teguh. Teguh ya Mas. Trak. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wedo mongke kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jajan. Tadi duwe ya? Ya ya. Karo donga, ya Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet sekaring Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarapa to, Pan? Iki nggo Sembrono, iki nggo Sembrono. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwono Slamet. Selamat sekekerjaan yang gesti. Orang apa-apa, orang apa-apa. Tegak iya, selamat. Ini ngapa ya kok? Nyong ketirong ini ngapa? Gemes ya aku. Sain tuwe lah. Orang wani nyokat kono ya nyokat tirongmu. Emak orang jerurang. Tegak iya, selamat. Selamat sekekerjaan yang gesti. Orang apa? Tegak iya, selamat. Selamat sekekerjaan yang gesti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis dipangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe yo oleh mempeng lho. Ah, Teguh yo ana sang. Sang sawane Gusti. Aduh, mati aku iki. Piye gong, wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kene wae rasa-rasa piye-piye nang kowe. Wis nang kene wae. Rasa piye-piye nang. Bagong kuwi wis. Jenese ora jamak-jamak titik kono. Masa ditadai. Masa ditadai. Eman-eman. Eman-eman-eman. Dua pura ora eman-eman. Karo kok ngono ora. Teguh Yuwono Slamet, slamet modar kowe. Khusus kowe tiba pisan. Teguh Yuwono Slamet sok-sok modar kowe. Tak rasa tak ketok ke ndak. Teguh Yuwono wujuh edan iki. Yuwono Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Tru. Demite nggo selang.
demi tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwono selamat selamat suwasaning Gusti Teguh Yuwono selamat. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti Teguh Yuwono ek mutiar kowe. Kapokmu kapan? Kok apa kireng tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoke nek tak ukel ora. Oh, ah, oh. Mak cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo mak cilik, nek mak cilik arep gawe bubrah kegayuaning Siwana Yantaka, mak cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kiai Jodipati wis rawuh. Apa mak cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen mak cilik iki ora ngerti tresno asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabisane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep dadi bebeda, bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa mak cilik. Wah. Ah. Antasena piye mergo ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna wis aja tok penggalih mundur nyawiji karo para pundhen Pandhawa iya nggir bocah bagus Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik ditiyoni gandayane mergo saka abot-abote Kakang Prabu nggone nyuwun kelawan aku ing Semar sapa Dekya Kala jajal werka ya kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta olehmu dadi buta iki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangangeh kula wani mapakke buta sing gedene semanten mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula awi. Perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten apa-apa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki sing dadi nyatane nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala kula duwe niat sing ora apik lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula ora kok malah dadi pacoban bantu meraping Semar. Wong apik-apik alane negara Ngamarta niku
mengke sampeyan yo bakal ngembet asmane sampeyan yo ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Dewa Batara Kakang Semar pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin ha matur sembah nuwun Yayaji apa wis rawuh ning Karangkadempel sampun ora kudoro iya sampun menyang endi Kakang menika mlempak teng Pandhawa Karangkadempel ngono padha wis rasa kakehan gunung sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kula wargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kula wargaku sawan kene ah, Kumbala Geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Daya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun bekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Inggih, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudirajaning Kang Ratswa Brastu teng kapingulah Darmastuti. Rahayun samya makarya, rahayun samya pinanggih. Suminten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika.
kuwi para Pandhawa. Mekaten ki Lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dadosna ing ngawuningan. Sak pengeripun ki Lurah Semar saking negari Poncawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa, Anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwoko mboten ketinggal bingar pasuryanipun Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satu giling wanci dawuh kalian kulo Anoman moro padinen Kakang Semar Badranaya sabab Poncawati bakal rubuh yento orati nenggantining Kiai Nayantaka. Ojo pati-pati siro bali marang negoring Poncawati lamun ora kedugo boyong lawan Kiai Semar Badranaya. Tumunten kula bidal saking negari ing Poncawati ngupaya dhateng paduka Kiai Semar Badranaya. Wilenging saking menika Kiai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan parenga. Kula boyong wonten negaring Poncawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kiai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Poncawati, tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya Kiai Semar Badranaya. Semare koten prayetna semuriris semuriris eko balik titiyoni gondoyoni trisonya purnomo sasi ing bong dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nenggih Kiai Semar Badranaya. Dadak sakloing mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumanur Rekina Patih Arius kene karya kagiat Kang Samya Mulat. Sadulita mel mel Allah gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok
Begawan Durna rawuh glutro. Oh, aku ya weruh lho karo Rekyana Pati Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Nggon sing ngayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang papa adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus sapa to? Suudon. Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ye, engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rakyana Pati Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Mremban bekti kula katur Mremban. Oh, Nala Gareng gak tampa pengis tuku tambah ngono ya Nala Gareng. Kula pundingga jimat paripe. Ndara Pati Sengkuni bekti kula iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur Mremban. Iya Petro tak tampa pengis tuku tambah ngono ya Petro. Nggih, kula pundingga jimat. Ndara Pati Sengkuni bekti kula kunjuk iya Petro ndak tampa. Pengis tuku tambah ngono. Kula pundingga jimat. Mremban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandhakmu elek karo aku. Ning gandeng kowe derajate kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestu ku tak manono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Pati Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhakmu sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih, nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya mung ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Mremban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe, wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanamu prapatku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tau coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priagung-priagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kowe. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya wis kaya ngono kuwi. Ning ning Gorong Astina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok anggo-anggo wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten.
kowe bakal kelakon. Yang perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kesempatan. Waton kowe gelem momong marang Marsata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nglawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ana ing alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yang gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yang perlu orang ming omah wujudan omah lumrah nanging jaluk tingkat piro lho jaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja ming menyap mencep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep oh swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina gareng piye ampun gelem Pak niku ming kadonyan, kadonyan ini aku radik gawa mati urip mubra-mubru, duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk aku radik gawa ngadep karo sing gawe urip pun buatan saking go metrok piye manut bapak Bagong piye, gelem bae pak Bagong ngodian ora suwe banget ele kere to ayo iki ana kesempatan sugih yo pak yo, menyang yo Durna kan gak kayak perumahan. Perumahan apa? Perumahan ponokawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padang niku ati. Ana poke began derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadep marang pangayaning Gusti ngoten duwe derajat pangkat duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip mung gumantung karo gone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip
terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bronda donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dinggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong? Niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo pari peksa. Mangkir yen. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kino adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wose kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bagawan Dana. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Kurawa sago, bumi angos Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angos Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus, nek ana ora tentreme Karang Kadempel iki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe nyengsarake kawula sak Karang Kadempel.
mungsuhe dudu Semar. Neng iki Linmas Karang Kadem. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hae, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadem, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe rasa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku wis tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandake nek wani. Iki nandake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Eh ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Neng ngono wis pancen wani karo bakal terus. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong mesti nang ngene mboyong marang Semar Bhatranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Neng gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namo. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sugeng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sadulita lit-lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene bapakmu neter kanthi jayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Bhatranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelanggai kuandane Bagong, metu Jawa, biye metu Jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab, ya josok ditokin jago ku ya rape, dosa mana? Paham ora weh, paham nah, saiki abike nek tantang-tantangan aja muni metu Jawa tanah ayo nanti wong neter kadek jayan ngono ora kok metu jopo saru ngono nanti pamane wong neter kadek jayan neng jopo ayo ah kowe mesti metu jopo ae ayo neng pelataran Karang Kadem ayo tak jereke lengkane kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wa. Ayo mesti satus. Wah, oh, nek satus kokean. Tapi ya Pak Truk ewangi Truk. Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ewangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lah kowe ora omong ae, Truk. Kurawa 100 to, 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karepmu tandang ana dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih.
mlebu nang taman Soka. Inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ora papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, ira mere-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para soto Kurawa dumugi negaripun Cawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Budi nggih ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar. Kula badhe mbelani kula ora Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara nggih pun senggono. Eh, sing ati-ati ya. Anoman budi nggih ngestakaken dawuh. Jaluk kandi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak. Wanon Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Ya menjagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho petungamu saka ngendi saka karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ha to? Mateni buta pirang-pirang Ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Ngene nganti Anoman kalah, Kurawa golek kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku tak kowe. Orang deg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo, di pikiran ke depan iki piye, duwe yang kegayuan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani.
wajib tok belani. Aja ana engkang isa ngidak-idak karang kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mongan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Jaluk kerokan di sing jaluk paramek di sing jaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ha iya wis ben karang yo garing ngiringke kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petruk. Nom-noman karang kadebel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nah nggih, ngestakaken debau, Pak. Bawa bare kondur mlebet wonten ngriya, ya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawitan karang kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri sampun Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh tuh. Setyatuhu dengkulmu melocot ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi mulya. Santi mulya to, Truk? Buka bonang. Oh iya. Kaya dongjongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Dulu lek. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya. Yeah.
bali ning panggonane dhewe-dhewe. Ya, matur suwun karo mbak-mbak ibu waranggono sing wis kemareng mbuka swasana ning limbukan iki ya, Nak. Ya, sowan menyang endi, Mak? Sowan ana ing desa Petarangan. Ya. Nek ora dusun ya desa Petarangan. Ya. Gajeke tak itung nalika semono awake dhewe sowan ning pucuk dhewe kono kae wis tau, Nak. Ya. Ewoh mantu terus neng tengah dalan kono kuwi dhuwur kono kuwi tau terus iki ditimbali meneh alhamdulillah para pepundhen kuwi sepuh mitra kawruh sing lenggah neng kene ora supe karo awake dhewe ora lali karo awake dhewe matur sembah nuwun tanpa upama ya mung acarane saiki beda acarane iki acarane ingkang sekawit Maulid Nabi ya kuwi memperingati hari kelahiran Rasulullah ya Nabi Muhammad. Ingkang iki bengi ngendikaning panitia uga diterusake ya kuwi sedekah bumi ya utawa nek cara nggone dhewe merti dusun utawa nek cara liyane meneh ana sing ngarani rasulan ya pancen bener ngono ya Mak iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene bengi iki bengi ingkang sepisanan awake dhewe sowan gajeke ciri cak ciri khas kok ciri cas ciri khas cara kene mesti rong bengi. Rong dina rong bengi no. Ya. Ning iki dijaluk rong bengi sedina sesuk awan karo bengine sesuke. Ya. Nganti kadang kala dadi gumunan. Dadi gumunan piye? Demben aku sowan eneng Bekasi, eneng Hari Wayang Nasional eneng Marakas Bekasi dirawi para pepundhen-pepundhen pecinta wayang saka sing para pejabat-pejabat padha takon karo awake dhewe nek laladan paraan Wonosobo kuwi mesti wayangan rong dina rong bengi itu sesuatu yang luar biasa monggo sakgon. Lah iya pancen bener ngono pancen dadi ciri khas no. Ya. Tur kene ciri khase ya kuwi bubari ya kudu srengenge ngene wis ketok saka wetan rada terong-terong. Yo ngono ya. Wis dadi ciri khas jaman biyen. Mergo aku ya ndaman semono ya tau tate ngetutke bapakku ya sowan mrene hooh none suwargi mbok nuk nek ora kleru ya ning kene ya wis kaya ning daleme dhewe bapak mbiyen jaman semono ya nek bubar ya mesti biar ya ngono ya Mak iya dadi ora cara kaya nggone dhewe ora cara kaya kutha kutha setengah papat telu seprapat bubar nek kene pancen ya kudu ekstra tenaga no ya ning iki marep masjid kono kuwi masjid gedhe. Apa ya ora ganggu sing padha nindakake salat subuh? Apa ora ganggu sing padha adzan? Iki engko nek adzan mandeg. Oh. Masjid adzan awak dhewe leren, gamelan leren karo nggo nguyuh. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Merga engko ndak nganti tekan biar iki nek ora motol-motol tenan kok. Iya. Ya pancen bener ya. Matur sembah nuwun ora ana atur ingkang wajib ndak aturake ngersaning para pundhen pinis sepuh. Para sutresna budaya sing lengganing Petarangan sakiwa tengene kabeh kene ora mung padha rawuh saka Petarangan ning sore mau ya rawuh para bapak-bapak sing wis nemoni karo awake dhewe bocah-bocah utawa kadang-kadang taruna para nom-noman sing bergabung dalam PWKS Temanggung ya udakara pengikut mau wis diaturake karo para bapak karo ketuane mau wis ana sing mengikuti sejumlah 200 anggota lah sesuk sore kon ngresmekke awake dhewe. Oh ngono iya. Ngrembaka tekan dindi papan ya Mak iya. PWKS Jawa Timur ya wis tak sahke. PWKS Semarang ya wis tak sahke ya. Iki PWKS Temanggung sesuk sore no. Iya. Padha bancakan ning transit kono. Oh iya. Aja nganti ganggu pergelaran wayang. Iya, aja nganti ganggu ya mung sesuk ana penyerahan cindera mata kanggo awake dhewe saka PWKS nyuwun wektu ana ing limbukan sesuk sore. Oh iya sesuk bengi. Sesuk bengi. Iki mau Bapak Bupati ngedum sertifikat. Iya, ora kok ngedum ning panjenengan yo membagi-bagikan sing wis kawogan. Iya, welingi aja digadekke. Iya. Mergo sing jeneng sertifikat ki nek muni ora ndedhi kaya ngawe-awe kae lho nek. Iya, panjenengan yo siji sertifikat loro BPKB. Heeh. Panjenengan bener. Heeh. Mula kudu ngati-ati nggone njogo tenan. Ya, pancen bener. Ya diaturake sesukan suka-suka parisuka bengi iki, Nak. Ya. Kanca-kanca saka Ngayogyakarta ya komplit, ya. Ya iso-iso disawang rupane nek rupane wis
ora kaya wong nek wong saben bengi ora soba ngomah. Iya. Pen saka kene pindah kono, saka kono pindah kono, saka kono pindah kono. Iya. Nanti ora ketemu anak bojo. Ngono ya, Mak. Ndekno sindenku ya ana sing meteng. Lho. Mongko saben bengi nyinden lho, aku gumun to ya apa ngono lho. Ya karang kabeh mau ya kebutuhan kaya Mak. Iya. Ning bengi iki ora menyang. Lah wis gedhi kok ya. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ki paguyuban warga laras lan uga di streaming langsung. Dilara iki nek simpati apa jenenge iki sinyale ya apik. Ya, muga-muga ora mandeg-mandeg sing padha mirsani streaming. Ya. Kanthi channel Dalang Sena. Ya. Sing wis ndak dina ngetutke awake dhewe nok tur ya channele dhewe, nggone dhewe. Ya, pancen bener. Iso ngumandangake wayang tekan jabaning rangkah. Ora mung ning Indonesia tok, ning ning luar negeri kabeh penonton akeh banget nganti tekan puluhan ewu sing padha mirsani. Ya. Luar biasa. Soalnya membuat bangga bahwa wayang itu tidak akan hilang. Wayang ora bakal musnah. Wayang ora bakal hilang. Mergo turune awake dhewe sesuk turune para dalang-dalang sak barakane awake dhewe bakal duwe kreativitas, bakal duwe inovasi dinggo saya mekarake wayang jumbo karo jamane, manut karo teknologine. Ya, panjen ngono. Heeh. Ayo di wacana. Ya. Iki ora bain-bain lho, Nok. Ya. Yai kene iki nek muni wayangan luar biasa le padha gotong royong. Ya. Iki awake dhewe iki panggung iki ning dhuwur dalan lho iki. Ya. Digawe kaya tingkat puas disangga werna-werna nganti dadi panggung yang megah kaya ngene. Iya ya, Mak. Iya, urung sesuk le mbongkari ora ta ya. Ngono ya. Tenan. Lah iki dalan rono mentok terus minggok rono terus rono wis tekan transit. Lah iki awak dhewe iki nang isor iki jero banget. Iya. Jero tenan no. Mula nek ora buah koh tenan ya luar biasa iki nggon sing upamane kaya dene perumahan iso disulap kaya dene sebuah teater pertunjukan iki nek ora pancen padha pinter-pinter nggone menggalih pinter-pinter padha nggone mikir ora bakal kelakon. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun tulung kalian Bapak Sena. Nggih, kula nyuwun gendeng. Gendeng kok gendeng aku ya ora do. Maksude gendeng wis kabeh dadi gendeng. Sambel kemangi kula dahar mboten kali sambel, mboten sehat. Nggih, monggo nyuwun tulung damelaken sambel kemangi. Buat khusus, but khusus Pak WGM. Ya. Wagimin ya iso, Wagiman ya iso. Ya. Kalian RT 02, RT 03 nggih mangke kula aturaken. Ya. Waton alon-alon ya, Mak. Heeh. Sindene bengi iki eneng pitu sing tak aturake. Ya. Sesuk bengi muga-muga iso ngaturake luwih akeh. Kok iso ngono? Tak kandha nusul to. Oh iya. Malam kedua iso ngaturake luwih akeh ndak dadi gelo penggalihe panjenengane. Keluargane khusus keluargane panjenengane Mbok Nuk utawa biyen sing tau tate manjing dadi sedulur karo bapakne awake dhewe ya, Nak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula bareng sing rawuh panjenengane putrane Mbok Nuk Mas sapa lali aku asmane. Pak Mas Timbul ya teko ning omahku tek ngono aku weruh pasulyane wis mati ya. Kok mati? Ora iso ngarani rego iki. Iya. Nek ya piye meneh wong si jeneng bapakku mbiyen ya tau weling nek mbiyen gone dulure bapak gone bapak anu aja sok ngarani lega ya le sesuk nek dadi dalang nggih Pak siap. Mula ya ora ngarani rego. Ngono ya Mak. Dilalah kok menjalani ngaturake kok ya cukup dinggo kanca-kanca ya wis tak sendikani no. Ya kabeh iki waton iso cukup nggo kanca-kanca, cukup dinggo wiyaga sinden didum arepa kowe ora keturahan kuwi ora usah gersula. Iki dadi dharma tumraping wong sing wis manjing ana ing pekerja seni. Kaya dalang iki ora saben wayang entuk dhuwit, ning kala mangsa mayang malah sok tombok kuwi kudu dilakoni. Bener. Bener no. Kuwi bener banget kuwi no. Iya. Pancen ya ngono, Mak. Lah iya aku ya wis nglakoni kaya ngono wis bola-bali tak lakoni ngono. Aja kok tombok. Lah aku iki ora dibayar kowe kulino. Iya. Mongko ado parane. Iya. Nek iki rung suwe ning Depok Jakarta ya blong. Iya. Mulih ya mingkari do meneng-menengan pandeng-pandengan kae.
piye iki? Tenang, padake cah tipis aku ya. Iya. Ya tak cukupi kabeh. Iya. Aku jagake disaur ya seprene blong. Ya wis ora apa-apa, Mak.